sampai wis nerjang dosa. Iya, ya no. Indahnya kelingan belian duwe janji ya. Tanda waru. Ku. Tanda waru. Ku nih kan. Kakang wong ayu. Iya sayang. Tetunggu sing awit mau. Si anjel kanjelukan kaya konon. Neng batin rasanya gemeter nduk. Gemeter apa? Ya kakang ngerti. Yen perbuatan kakang wong loro iki rajang dosa. Iya. Salah. Cuman dikuat karena dorongan hati sing dhewe rasa kangen bayi. Sampeyane kangen. Kangen. Kakang. Yayi. Mula kangen. Yayi. Kakang. Yayi. Kakang. Yayi. Hailo, lah gledeg-gledeg gak can ya. Panggonya benda sirah. Ilah. Kayak kuno nari apa-apa. Iya bokap ambu arep mangkaren mangken gedelang-delengan riyang iki. Eh, dul mati. Kin ki demen aku. Koro-koro. Ya di kono sirah jerit-jerit kita sing rangkulan aboca. Rangen reg-deg matane pating krenyut. Sirah makna ngemah reg-deg gak ono. Mah, mah matane beda apa? Beli weruana wong kangen. Iya. Demenan kita. Iya iya iya. Padahal dudu wong sejen. Kin kirabine kakange kita. Iya. Nah, kita nek. Iya. Lagine adine. Kuwun. Ya iyalah. Iya, ipek barangnya mah ya. Bayi. Iya, sayang. Seneng kelawan bunga pertemuan ini dina kieu. Tapi ngomong lakimu ana. Laka-laka. Laka. Hari pun mangkat mendi indane. Beli balik-balik. Beli balik-balik. Ya biasa tugaskan mah. Aja aja tabrak mobil ya kini. Iya sampean mari ngomong kok. Ya bukan beli balik-balik. Bakal balik ke seminggu sepisan. Angot bulan maning mah jadwal wis jarang ketemu pokoknya mah. Oh berarti lo nerima jadwal si wong seje. Hari apa-apa ku. Sampai padahal hubungan kita wis lawas. Tapi kaya-kaya langka wong kang weruh. Karena apa? Hubungan kita wong loro sangat rapi. Demi keselamatan rumah tangga kita wong loro bayi. Tapi sekian mah wis ana sing weru. Sapa sing weru? Kang Mamang Dul. Weru ning hubungan kita wong loro? Sekian mah weru ning hubungan kita wong loro. Bareng anu cangkem ember lanang-lanang gak kono. Niku bocah kono. Rewel. Kok ora? Tapi bocah kono mah aja wadir. Sing penting syaratnya Kusman. Kusman. Sabungkus aman. Ya, kok sebungkus garis sebatang bae, duh. Sebungkus-sebungkus. Saya. Nun. Perasaan kakang beli kuat beli dem sudah sebetina berasane kangen. Apa iya sayang? Si percaya kok. Apa maning kula? Oh iya. Kula mbak awis kangen ning sampean. Kok si beli kejagan pengen gage barengan. Kelingan kenang apa nih jendek? Kula nih beli kelingan ning apa panen ning sampean. Oh iya. Kelingan ning lirik matane. Sebaliknya kakang beli kelingan kenang apa-apa nek. Oh iya. Bakawi cawang temenan kita kelingan kenang lancip jungure. Jungur sampai kayak putri India dong. Ari wong demen ku. Rabi kita atau temenan kita jare lancip ku lancip payah. Payah apa je? Repot nih kasmaran luru jungur model si kayak kene. Nah ngomong kene mah pesek-pesek jungure galang nah. Kok pesek abe. Jungur sampai lancip ya kayak koci. Oh. Ya karuan, ya karuan, ya karuan. Ya kan? Ya benar. Lengan sampai kayak koci itu. Koci apa kuno? Koci ketendenan batu. Sampai yang mana? Guyon bayi. Orang mau nang alam, susunin bungsu kakak. Aja salah bayi. Karena kakak kagum kelawan sirah. Najan senok masih anak cungurek kakak tetap demen. Aja maning anak cungurek. Langka cungurek bakal wong demen mah demen bayi. No. Nun. Dudu omongan ini. Temenannya senok, pantas saya melayu bering dalan ya. Apa sih mamang? Ya sampai arah ini abu melulu. Abu melulu tak keset lah ini kita neku. Si Raine abu melulu ya dekat jalan. Ada ngeladen. Ya apa-apa. Ucap pun bakal ngekatuk laka petan ya pun. Telengan sama no Raiko si mingit-mingite. Iya. Raiko si mucukeri. Raine dewekin makaya. Nun sayang. Emang laki ini bakal balik nih dina kiri. Bakal balik kan seminggu sepisan kakang. Bener. Terus kakangnya mendi. Sampeyan ya? Iya. Mulanya tak ajak kangkon ketemu ning kene. Sampeyan yang menang ning
kene Mbak Turi Tandawaru. Baka bengi? Ya turun nih kene. Turun nih kene. Berarti kakang lebakin di balik bakal lebayu. Aja balikan. Anu nema kita negantas jamu mau kuning pasar lea. Sampean bu? Iya. Jamu apa? Dari wong kene ngomong. Bakal wong kanggo nikmati rumah tangga aja jamunya kejelaka mani. Apa sari rapet. Terus kakang mau ngutas minum jamu sari rapet. Si ngawit bingi minum jamu sari rapet. Terus priben? Alhamdulillah esok-esok lebih bisa nguyung-nguyung wajah. Duh, ya demenan yang ita. Pisan kalah minum jamu, jamunya sari rapet. Maning-maning bakal garap jamu kumengreyang. Takut-takut. Jamu. Alah. Jamu apa indah? Kakangkun mah jamunya wong wadon. Sari rapetku? Iya. Oh, paingan. Jamunya wong wadon sinden. Jamunya sinden? Iya, jamunya. Ari jamunya wong lanang apa? Jamunya? Iya. Bebekan sahang. Sahang terus? Bebekan sahangnya rong kilo. Terus? Ketumbar, kami jarak. Godong kesintutan. Ari ngupai resep kuat. Sekalian jahe laos, kunir. Kali sana disembelnya dipedes. Yang itakan. Yang itakan budak. Ari apa-apa. Duh, waktu aja diambur-ambur. Iya. Lamun bener suami melangkah, berarti kakang menang sadurnya keraton. Kita wong loro bebas leluasa. Oh iya? Langkah wong deleng kan? Langkah wong mangdul baik. Pembantu langkah kabeh. Langkah kabeh. Berarti hubungan kita wong loro bakal langkakan ganggu. Langkah saya. Kadang-kadang kelingan waktu zaman semana. Awal pertemuan kakang kelawan awakmu. Cuman jodohnya derung anak bayi. Tapi jarekan mudah-mudahan yang harapan kita pengen rumah tangga. Ajak kari karo doa bayi. Konon ya sayang. Ya iya. Kulanya pengen jalan-jalan mama dok asik karo sampean. Arep jalan-jalan mendi. Mengkasmaran. Mengkasmaran. Mengkasmarannya anak apa nduk? Anak wong hajatan. Anak wong hajatan. Iya. Bari kondangan. Bari kondangan. Oh iya iya iya. Berarti lamun ning kono anak wong hajatan. Kakaknya gak pengen dolan. Dolan ning siapa? Ning kangku kardam bayi. Sampean dolannya ning mama kubu kardam. Dalang jaya baya. Ya wis. Kulane. Iya. Sampeane dolane ning Mama Kobo Kardam. Bener. Kulane dolane ning Kang Burhan. Oh, dia sedulur. Ya anak Kang Burhan. Kang Burhan ku. Burhan ku. Iya bener. Terus arti tip salam bayi. Bapane Dede Najwa karo iya. Mamae Dede Najwa. Anak sing lagi pada live streaming. Anak Nok Caca Amora. Anak. Bunda Akilah Ayah Akilah. Poster Ma Ayu. Bunda Andika Ayah Andika. Wong Barat. Anak Mani Kang Edi. Wong Susukan. Wong Susukan. Anak Mimi Wisnu bayi. Anak Mimi Wisnu. Oh iya. Kang, bari ajak lalen ku kas maran ya. Anak mamaku kas maran ya. Mamaku Kang Mahmud. Iya, iya mamaku Mahmud kan. Iya. Iya, bater kita kan hampeng ini mah. Iya, iya masak lah. Sakit mau sepada duit milik KB. Iya, betul. Kang Kartam sudah dikuwu. Iya. Kang Mahmud sudah dikuwu. Iya. Tahun kini arep nyalon kita kan. Iya. Nanti sih kan mas. Bokat dulu penginapan. Orang usah. Buang-buang duit. Iya sih. Sampean majare pokena aja wis ora usah luru penginepan eman duite. Emang duit dinakin kanggo kabeh. Kok nonggoni umah ning warung bae jare pokena suwe pecet. Bayar kotak 5 dina. Oh, jare ka sampean mau ora hitung-hitungan. Terus piwen bali? Kula wis nyiapake ning kamar penggolengan. Oh iya. Khusus tak wangi-wangi, tak rapi-rapi spesial kanggo sampean. Lamun iya kakang bloli lunga-lunga. Kakang wis sediakan kamar, ya ayo aja kesuwen bayi. Ayo sayang. Ayo. Yuk mancing. Kadaran gak nama mangdul si kokon jaga. Kone mamangdulnya kokon jaga nih pintu gerbang. Bene. Astaga. Biar penggulingannya kalah satu wong suki yang dek. Lebakin bakal kelakon sekalian dibuka ya jadi. Raye Tandawaru. Assalamualaikum Raye.
Assalamualaikum. Punten. Masya Allah ya. Tak titeni awit gerbang istana sampai manjing ning sejroing keraton sampai tekang Kenyapuri langka emban langka jeti laka pamong laka lurah mendik ini ya astagfirullahaladzim. Boro-boro wong lanang teka disambut karo senyuman sing mesra. Malah-malah laki magarepan ngopi deyak mulai di deyak ini tuh. Nayi tanda baru kakang tekanok. Oh, mendisik ini ya. Gantian pegel sayang. Ya. Aduh, aduh, iki rambutnya ketindian. Di karuan tem kuno. Kayak-kayak malaki nonton TV kuno. Kebiasaan wong wadon lo. Bahkan nonton TV ya bari ngantuk. Nok cak tangia siraku. Aja turu awan. Awak wis kaya gulungan dami siraku. Duh. Oh ya plek kuno. Sampai pedes rambutnya. Mulane gantian dipotong rambutnya aja dawa-dawa nok siraku. Lihat dingin ganok pegel. Wah, sampai nama. Kayak-kayak malah lagi nonton film India. Kesenengane wong wadon film India. Mungkin mau kene cak paten anak dikit dikine cak paten anak tuh 52. Masa film India anak aho aho yang makin kini India apa kini? Baka film India biasane langka nangis, langka seneng, langkah sedih nembang bay hari pian film India aha kenapa apaan film India di kuno channelnya diganti aja channel kasmaran sih aku pun cek gantian aduh ini film apa sih ini cek film cek gantian ga no, ajak film kuen si tembakan dodododododododok gantian bayi gantian bayi gantian iya kita ning duhur masa India ada bahasa duhur-duhur ya makanya penasaran temen film apa sih yang disetel kayak gini astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Dengan ada yang ngenangin deg-deg bayi si ngabin mau. Mabak jadi uri. Nyata nema tengarannya kian. Tegelan temen sirat tanda baru. Hari menawa kakang mabli mengkonon sirat. Hari kun bulang guling karwong lanang sejen. Ya Allah. Kuatakan hati dan iman pula ya Allah. Tanda baru kesabaran yang manusia kebatas nok. Aja nyalakan kakang Bratawiana yang kakang bertindak kasar karosira. Menek. Aja ditarik-tarik. Menek. Kodingin. Nenek, wis itu nenek, pulang aja, nenek. Sampai nyaruk sikil. Yang penting
ngajak. Hari pokatan iya nyetel film India. Hari kun film India. Astagfirullahaladzim. Mesti ditarik bae sampai blenger jelelengan. Blenger. Panas kene. Pingana. Siapa sih narik-narikku? Kakak Mas. Blenger dan dadak nyopot. Ayo wong salam. Ayo. Korup dua pak kudu katoke. Mengkelakan sesuene. Ayo. Oh wong salam abli. Ya pasti seleh. Wong bener pasti ketenger. Oh aja maning-ning perbuatane. Lagi anggon-anggone bakal wong salam ketenger mangsa wurung. Eko jeleng blaratan mekene iki gede. Kancing dhuwur kanggo sor kangsor kanggo dhuwur ku kono sira ku kono. Sengso mekono ucap beneri. Awak kaya uli saskene iku padha. Aduh pepet. Yo. Celanane seret temen cilik sampean iki. Skorup korup beli burung pokoke mah. Sampai suwe. Kukun kukun apa nih kuno? Ting temblok kukun ilir kayak ces kuno. Kun tekang tapi tapi kukun sirah kukun. Tolekin apa nih kuno aji tak apa kuno? Sirah kuku putih putih kuno amatis bencis kukun. Bocah kukun. Lagi lagi. Hati-hati Kang Mas. Lu nyuntas dipel. Apa aneh sih kuno? Hati-hati. Wah. Romo. Durung dadi bocah garapan dibakakan kita. Sampean wis balik Kakang Mas. Biasanya kan balik kan kok telung dina patang dina mani. Gandawayu. Ayo lekas mani. Durung dipate ini. Masih merubah dadi ini radio bodol. Ayo hari pokatan belum India. Haho yes mana haho. Astagfirullahaladzim tanda waru tanda waru. Setan apa curiga pak? Sing nutup mata batin ira sampai gelap mata sira. Harus apa sira ding jero? Orang karo siapa-siapa kakang. Wong lanang kangelan ngalor ngidul ngetan ngulon. Pengen dipercaya ning rakyat. Lakine molah rabine dipolah. Karo siapa? Laka siapa-siapa kakang. Ya Allah sira tanda waru. Cak nyebuta siraku. Karo siapa? Beli karo siapa-siapa sun kakang. Kato ning mata bro. Ketangguhan konangan welan cetalan gamblang yen sirak krungkel-krungkel karo wong lanang. Berarti jalan deleng sampean kakang bantal guling kana kakang. Mang saya bantal guling ana sikile mah. Tuku bantal sikil kakulane aku kakang. Endane bantal guling sing ana dolanan aku kono. Komplit temen rupane sikil ana tangan ana ndas. Ya iya komplit. Ana remote keding kana. Ana kabeh. Kalau dikeprek-keprek jalan remote kan. Sapa? Tuduh sapa-sapa kak. Beling aku sira. Kakang, tuduh sapa-sapa yakin. Lamun iya sira pengen bukti beling aku nok. Tak bukti akan. Orang usah. Orang usah kakang aja. Kang, aja kakang mas. Aduh, mang tulungan amin ya kak. Sapa ini? Tulungan amin ya kak. Sapa ini? Aduh. Nang apa celana ni? Logro tembok. Oh, cerita, iki kita ni celana seret. Urup ini. Siapa yang mau ngomong baik tadi nak u? Tangguhan. Masih nikung.
Masih bling aku. Hah? Aku sekian mah. Ngarah digeret yang drum babak belur masyarakat bling aku. Semono katon belane, gamblange. Kruwal-kruwal keluar kuning pengpanggonan. Tanda baru. Sirakura bina pemimpin. No. Astagfirullahaladzim. Sirakira bina raja. Rabine bupati. Sakudua gawe contoh ning rakyat Kuningan. Sing bener. Malah nyontoi beli bener sila. Bahkan sudah berbuat selingkuh. Kalau wong lanang sejen. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Aduh, tongkat melayang. Mending lamun siraki wong tanita, siraki rakyat, siraki bini raja, no. Ya Allah. Kenang apa wong lanang teman tidak menang? Ngumbangi rabi. Sudah berbuat selingkuh karena wong sejen. Karena wong lanang menanggung dosane anak rabi. Kin lanangnya kekini. Ya ampun. Mbo selingkuh. Mbo demeni wong delaki ganang. Siraku gelang-gelang. Rabi yang bupati diselingkuh. Pantes ke rabi yang panjang. Bolong gendah seko gagah. Sing ditinggal-tinggal baik. Rabi yang bupati. Cakaya ngapa? Hei, aja madep mana sih? Udah rega bolong gendah sek. Cak mene yang madep mene sih. Kurang ajar sesuai dengan aja wadonek. Kakang Bratawiyana sing wau Kang. Kakang ini Bu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah. Arepakan bocalan naik wong sejen julalen. Adi dewa. Jadi sudah kujak kanjeng. Tetep. Iya Arya tetep. Nggih. Sing mau sampeane kok. Yo bokat pengen nemam. Ya kakung ila temen ya. Dikan ila teh kaku Kang. Gejala kuno Kang, awas setruk. Harapan tak kebuki ya di dia. Aja Kang. Hari dumbarakan yang ece. Lagi apa sih aku tetep. Apa nih? Lolo kenul. Silaki dulu nganggo sowal tak. Lah, indah lah. Kau si keprak genul. Ditama guyon kaya. Guyon udah sirak rawak. Lagi apa sirak rawak? Dikane katon beli. Takon kedik. Sampai ini wudhu beli sih. Ya katon yang mata sirak rawak jeruk kamar. Uji dikatakon si pimen-pimen. Ya lagi apa sirak rawak jeruk kamar. Maning-maning lagi apa? Ditakoni lagi apa siraku? Ampura Kang. Kulane hilap Kang. Hilap riben. Kulama bakal deleng wong wadon dewekan ku pikiran ku ganti Kang. Ya tapi deleng-deleng siraku kun. Wis tak deleng Kang. Deleng apa nih? Kon deleng. Deleng-deleng, wis tak deleng nyilaki sarung.
Kun ku kakang ipe kun rayi. Nggi uning kang. Garwa panjenengan. Garwane kakang. Nggi. Eh, bubuk atan pengen. Ya sila kekar uang sejen. Kang, kulalakan niat kaya konon cuman melas. Melasnya leban di. Melas ning sampean wis tua. Boka tenaganya beli mampu. Loh, loh, loh. Aja dianggurakan. Ngarane kita tua. Nggi. Tolis sirane maning. Kudu dia sebut rayi. Inti adi ipe adinya kakang. Iya bro. Kenapa sudah wani berbuat kayak konon? Hah? Mestinya sudah sadar rayi. Kurang apa kakang kau sirah? Kurang apa? Cak. Bongkan sampeyan ngomong takon kurang apa? Aja sampai geger ning rakyat Kuningan. Apakah sampeyan pengen guru bisanya wong wadon wani selingkuh sampeyan ngomong kurang apa? Sampeyan mah kurang jos. Sangit. Kurang apa? Kurang jos apakah sampeyan mah? Baka wong lemu mah mumbul sih nang daging. Dulu kan baka wong gering mah kesian anjes yang gures. Iya iya benar. Oh jadi saya pengen puas. Ya iyalah wong wadon. Bokatan sudah pengen puas, suki kita tokokan jaran lho. Sampean ku ngomongin aku kakan jaran. Kita tokokan jaran lanang. Ngecek pun. Oke, si nyemplat-nyemplat bokatan. Usi nongkok kena jaran. Sambar sudah nih puas. Ya masa ya aku sih kalau satuan. Yang silaknya duduk menusa. Oh. Silaknya satuan. Ning rabi derok sesato rong sato. Kenapa sih ngapain sudah satuan? Kenapa? Lamun manusia mah dia pikiran ah kita kiwong di anak laki. Beli kita selingkuh karo wong sejen. Yung satuan pikirannya. Oh jadi bloli bakal wong di anak laki selingkuh kok. Aduh. Bakal aja selingkuh sih gak di laki nih aku cuma was diri. Maksudnya? Wong wadon ditinggal-tinggal baik. Kurang kasih sayang, kurang perhatian, laka pengertian sing wong lanangku. Eh rongokakan bulu renok. Aja dianggap perak, kakang kurang kasih sayang. Ngomong gak mau sing bengen. Lagi masih nom kurang kasih sayang. Wis dia anak kurang kasih sayang. Lamunan kurang kasih sayang, orang dia anak sing aku kuno. Kang, sing eling kang. Sampai wong lanang sing sadar. Kesalahan kini sampai kutu maklumi. Sing salah sampean. Dume-dume pemimpin, dume-dume pejabat. Dina maning rapat, dina maning rapat. Rabi sampean rapat kang. Ngomong mah pinter sirak sini. Eman karo wong lanang. Melas karo wong lanang. Sirane wong lanang tak banci sirak sini. Ya lanang. Cak, amun sirah melas karo kakang. Ari kun siapa? Yayu. Yayu siapa? Tanda baru. Ari Rabi Nira apana kun? Adine. Lamun kerungu Adi Nira, ya. Rabi Nira. Kuayang larang Adine sirak sini. Masa ngerungu Rabi kita mah budek. Rongo kakan. Kerungu. Tanda baru, iya. Duduk ketun, kenang sira ayu, beli ketun beli apa, los, ih luruah sejene, aja karo adik dewek, aja bukatan karo kangkung kardam, singkumi si cebu. Aduh, kau maning, kuat-kuatatan kena. Anak bohong yang kene. Kakak. Ah, bukatan jakaro kulu mamut, sugi carik, karo ulis asmi pagi negeri. Ndek kana. Ana beli wong eko. Mene gak sabar dikit ku. Rabi dewek ditabak-tabak nang wong sampean. Aja kira ditabak nang wong Kang Rabi dewek. Bok ketika beli seneng. Aja ning wong dingin. Tolin jola-jola bae sira maning kene. Angel. Rokaken. Sira tanda waru rungo. Lawan sira Arya tetek. Nggih. Kin maning wong di anak laki tingeling banget kan nyayane maksudnya sira sing anget sira sing keminget sira sing seneng ning sajane pengajaran hukum agama bakal wong di anak laki selingkuh dudu sira bae sing kena perkarane tangga batru sing kena apes e 40 umah melu apes gara-gara perbuatan ira. Subhanallah. Siji loro telu papat lima nenen. Ya patang puluh maya-maya atau tekaning leyaket di kegawa. Sira sing selingkuh. Tangga ngalor patang puluh umaya apes. Tangga ngidul patang puluh umaya apes. Ngalor ngidul ngetan ulun. Tangga patang puluh lima ya apes kabe.
sih gara-gara perbuatan sira. Ya los teman. Sayang-sayang isin temen gemborak ning rakyat. Wirang temen rabine pemimpin je. Selingkuh karo adi dhewe. Rayi pati manjing istana rayi. Prajurit manjing rayi. Wis ketemen wis ketangguhan kagarkan. Manas kok lho. Pamit matur Gusti. Ngemek pake dalan. Kok si tekang bokong-bokong. Panjenengan ngundang kula kelawan kabeh prajurit Kuningan mlebu marang istana. Wonten gawe napa Gusti? Dinganane Rayi Patih. Nggih. Selama kita kontrol korsinir ning pelosok seluruh wilayah kungkungan Kuningan. Nggih. Ternyata angan-angan deg-deg anas menjadi tengar. Belai, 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 belai napa Gusti? Ana ilang-ilangan. Masya Allah, mas permata sing sejroning Kuningan ilang. Dudu mas inten permata sing kecolongan. Bokat kendaraan sing dianggap istimewa. Dudu kereta kencana sing ilang. Pusaka. Dudu pusaka apa kuno Gusti? Dompet kulit sing kecolongan. Masya Allah, dompet-dompet banyak Gusti. Dompetnya siapa Gusti? Hari bakan jelang dompet kun puting eling. Dompete sampe ilang. Gusti. Isin wong dadi pemimpin kader dompet-dompet bae. Aja diketuni Gusti. Kok dina Sabtu tek toko kaken ning pasar rea. Dudung getuni dompete, dompete mablesak. Kusi. Ya justru kula tanggung jawab noko kaken sing anyar Gusti. Sing bagus. Dudung getuni koroku satu ku dompet. Jare blesak, bagian blesak letingnya rusak gak enak dompet. Ya tuh. Gusti, masuk. Dirayang. Isin temen, ya isin temen. Aturan dompet sampe. Wani ketuwon. Ya iya ketuwon. Bagian dompet letingnya wis rusak ngablak-ngablak dah. Yang geget nganan. Yang nganan, yang nganan dompet diajini pulpennya bedah. Jadi kunku dompet kesayangan sampean. Aduh, langkaning tokone rayi bisa ngetun mah. Weruh beli sing nyolong Gusti. Paham jeli. Enti sing nyolong. Hari sebenarnya mah tak urusi dompete mah. Iya. Ora mung harga dirine rayi. Ya iya. Aja boros sing anyaran sing blesak dah. Bahkan dekene wong iku bakal sing gawa kekelangan. Bener. Aduh. Enti wong sing nyolong e. Ana. Todokaken Gusti. Sira makin disangkat dompet temenan kini. Hari kula mah jujur Gusti. Apa maning kula bawahan ngomong karo pimpinan. Dadi anggepane sampean ya aja guyon. Dompet apa? Warnane kaya ngapa Gusti? Sampean kenes banget. Sira matak kon tekang warna-warnane. Jari dompet kan ana sing coklat, ana sing ireng, ana sing ijo. Masa weruh wong sejen kita delok sing weruh warnane. Warnanya kombinasi anak coklat dan abu-abu. Nano-nano. Menengah sampean mah beli weru je. Ya. Konon. Jadi maksudnya berpulang golatan yang beraja kesasar. Dompetnya ku warna apa kayak apa? Dawa tak cendek tau. Jadi takoni dawa cendek. Sekalian dompet sing seletingnya bulu. Yang ditakan. Dari ngomong pecah ceplok. Sampean ku garwane. Sebenernya ku melu prihatin laki-laki kehilangan dompet ini. Teman. Kayak konon sampean ku. Raye nun. Kun ku pribasa kun raye. Hai pribasa. Dompet ku. Iya. Pedaringan gelimpang. Ku. Dompet ku nanasin. Boek. Bakal menurut jari wong bengen. Bakal perdaringan gelimpang iku wong wadon selingkuh. Selingkuh garwane sun rayi. Gusti Ayu Tandawaru. Tandawaru selingkuh. Karo siapa Gusti? Ya iku ku. Bruange ku. Kilanange. Bruang ya sayang. Kurang ajar si Raya. Meruang ya sayang. Ngabang-abangi cenggereng ayam. Ngutik-kutik macan lagi turu si Raya. Ajak adiran dadi lanang nang si Raya. Orang yang ngeladeni wong edan.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Arya tetek toli sampe. Arya papa aku trobek. Ih, adine sampe yang Gusti justru kon raye sing dadi kalakune wong wadon selingkuh mending karo wong sejen dulalen. Ternyata selingkuh karo adi dhewe. Mungkin Gusti. Gila-gila sira kira. Iba kebutuh wadon ngomongnya merene. Ulang mau beli butuh wong wadon sejen. Hari kun sih, sira selingkuh. Sampean pengen sira kan duwe rabi. Iya. Baka wong duwe rabi, berarti masih ngambat wong sejen, berarti sira ki selingkuh. Ngomong merene, ning surbi bilang-bilang nang. Ora pengen-pengen dan gak pada gatel. Enak banget. Raya Patih. Ula Gusti. Kian mengkenen. Nggih. Supaya hukum tegak lurus. Lurus. Raja pandang bulu. Nggih, benar. Apakah iku rakyat? Apakah iku pejabat? Apakah iku wong tani? Apakah iku kiai? Apakah iku ustaz? Apa iku pejabat? Ketika melanggar pasal, ketika melakukan kesalahan, apa manikin perselingkuhan, wong wis dianak laku. Menurut kitab undang-undang hukum pidana sing wis ditapakan ing Kuningan, sapa wonge, sapa rayate, sapa manusane sing selingkuh ning sedoning keluarga kena tindak pidana melanggar pasal 284 lawan tindak hukuman 12 tahun penjara. Biang! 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 Mesti 12 tahun di penjara. Maling-malingannya jadi pemimpin, gawe pasal dewek, gawe hukum dewek. Kader wong selingkuh baik, mesti dikonjara 12 tahun. Wah. Bakal langkah hukum menok, pirang-pirang bisa-bisa ulis asmin rabine papat nenem sirah. Tenang gak ye, aja pikiran. Yang mesti pirang-pirang. Gak ye, pula Gusti, sesuai perintah jauh. Candak pembatannya Arya tetesan, ceplosan penjara. Pelajaran, candak gak ye. Tunggu. Minggir. Hei, lawan itu. Watun-watun lawan. Galak lu Gusti. Sira ku seneng nyung, seneng priwe. Musi kebuyuk, sampe sing kebuyuk. Ani mau, buta men kok kebuyuk rapak. Aja watir, Dok. Iya, sayang. Persoalan yang terjadi Kang Turam sing keraton. Memang Kakang wis pasang strategi. Iya. Sapa nih sudah pada keraton? Sapa? Paman. Manjing. Siap, biar siap. Ayo men, ayo. Nenek. Priwen, Ger. Persoalan isun terbongkar. Padahal ini merupakan salah satu perantara. Priwen better serang lawan sampean. Ya. Sing penting kula bakal jadi pemimpin ning Kuningan, paman. Tanggung jawab paman ya. Lebak ya. Sing hati-hati. Ya. Yayi. Iya, sayang. Ayo. Hei.